Wangsul sanipun bakule duren ya. Epah karisma. Aye. Konco-konco baskara. Oh, genah. Sing ngendang ya sing nom. Heeh. Sing ngorjen ya sing nom. Nom, nom kabeh iki. Tuwek sithik gecek kok. Eh, aja muni ngono. Lah piye? Mosok tuwek dhewe digecek. Maksude enek. Mesake tuwek sithik maksude. Mesake kalau kidul dhewe. Lah kae jeneng nom kok. Mosok kae jeneng nom. Cek nom. Oh, saumuran karo aku. Barakan lho arep jat mika. Oh. Ning rada ketoke rada kebrangas ketoke. Ketoke ya ngono iki. Pak ketok tuwek. Lah nek kowe nopo tuwek? Hah? Kowe tuwek kok, Mbak. Cilik nyat cilik lho. Ya cilik ning umure tuwek ngono lho kancane tak 1000 ne kok. Amin. Ya amin ra apa-apa kok. Lah sedulurmu ki pira? Genakno mau wis tak omongke no kok. Pira? 8. 8 Gusti. Oh kae. Eh kene Mas. Sing pitu gaglak. Gara kan modar. Ora modar sisan. Ayo kene. Ayo. Ayo rene. Iya, iki niki gayeng napa alus Pak niki? Gayengan? Gayeng. Sing gayeng. Nah, kersane mboten ngantuk. Wone adem-adem. Eh, ning kene semripit itu cah. Tumbas. Tumbas yo bukan dang ngene kok tumbas. Irama Sragen kaaturaken serengan Baskara Indonesia. Kedanan. Kedanan. Kijing. Kijing. Oh niki kijing. Kijing kok cilik. Ora lagune kijing miring ngono lho. Oh, ora kok aku dikijing. Lha kuwi jare. Ya. Engko diaturke kijing miring engko. Gen sing tuwek engko. Gusti Allah. Kuwi yo ijek nom dhewe malan kok. Sing tuwek ki ingsun. Ya, kijing mirek, kijing mirek. Kedanan. Lincah-linci. Ya. Yeah. Dah.
makasih lho Mas. Ngapa toh? Lah aku mau mbok celuk prawan. Tok-tok men ngono lho. Oh, mbok tenan ngono toh Mas. Ya ora ana percaya kok prawan kok momrot. Ya Allah jek mending yo ngene lho Mas. Lho mending prawan iki bangkean nawon kemit, nawon kebo yo ngono kok. Gusti Allah, maksudnya nawon kebo toh. Oh lho. Tak lebokke kurungan manuk lho. Aja. Lah ngopo? Ndak nusul kancaku engko. Kok iso? Lah aku iso mlebu ra iso metu lho. Lah kok iso lho? Ampra modar glagepen nang jero. Enek ventilasine. Ventilasi. Ventilator mbahmu. Lanang anak mudeng kaya ngono iki. Aja to, jam yah ini kok digogohi lho. Ayo lanjut. Ayo. Ora urung lali to. Goro-goro warung lebokke aku kata-katane lali. Ngapa? Tak rewangi. Kowe ora ngono kuwi lho. Tak rewangi pati kene pamriye. Joget coba serono madepe rono kan ya iso ra ditongtongke nang ingsun. Oh, kendangane jan. Ora. Dah. Batinmu lak ya seneng to? Aku ora arep nurut kendangamu. Lah piye? Murah kendange apik lho. Oh, kendang ngono aku ora arep joget to. Aku kira arep gawe-gaweke aku kok. Kowe seneng to jat karo aku? Nanggapo dhewe. Apa ya neng? Mas MC. Kalau mas, kalah. Piye lagi? Oh, dicedai ya gila. Cedai gila, bawa nyorai konoan. Alah batinmu ya seneng toh? Seneng apa? Orang ngerti kok weh. Aku neng kene ki yo ngempet lo rumah samu. Ngempet apa? Rumah samu wangi toh. Yo gondo lo. Lelah. Ah. Loh, ampune Mas. Gusti Allah. Ora ya, Mas. Wis tak kei minyak wangi ya. Loh, tak kei multo. Mandiku. Multo ora enak panas malah tambah kecing kae. Mbahmu.
Walaupun baunya kayak peceren, tapi rasanya kayak durian loh, Mas. Alah, alah, alah. Paling ya durian bosok. Giecek ternyata, leboknya tenan loh, ya. Dang. Lah, kok malah kayak ngono racet-racetan. Kayak malah nyon. Ayo lali neh kok ilang nang ngene. Cah cilik yo ngeyel ngono ya, Mbak. Lebokno jero weteng neh wae, Mbak. Ini. Sing kono sapa? Ini. Kok mbok anak kene. Ngene ya ora apa-apa ta. Lha kuwi ya salah sampean, ndak kok ndas anggon-nggon. Jenenge sirah ki yo neng kene, mosok neng dengkul. Nek kaya masih gelora mungkin. Lho, apa gagah gedhe dhuwur yo ngene iki. Lho, titonge ngene yo biasa. Ya kowe tong nokono wae lah sampun kene nang aku kok. Iki yo ngeyel bener. Ndas mung kene lemes diwalek. Apa ganti ndas wae? Ndas apa? Ndas truk. Nggo nabrak kowe kuwi ya. Aku tak sing iki weh kamerane, kowe kamerane kae. Lah ngapa kok dhewe-dhewe? Oh, aku karo iki kan malah koyone sinetron. Apa? Ucil karo kentung lho. Tuyul dan Mbak Yul. Oh iya, yeah. Ayo lanjut. Tak riwangi pati geni pamrie. Para tamu ngudo rasa. Apa? Awak kae penyanyi kae awakmu gurunge nang ngene apa suara kambon ngono ta. Gurunge nang ngene kae. Iki lho hawane iki lho. Hawane ngopo? Sahdu. Oh sahdu. Adem. Marai ingin. Kowe njaluk anget. Ngekep aku. Ora nek petingane. Ora urunge ya dik. Dalung yo. Dalung gua. Ku nyanyi neh lho. Iya yang kowe nyanyi neh. Mesake sing tuwek ku tak keturon. Turun baik.